Sugeng dalu kula aturaken para pandhaman keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Kosek to Mas, sik sabar. Lah ya kok gak sabar. Nggih. Sampeyan rumiyin napa kula rumiyin, Mami? Sampeyan dhisik gak apa-apa, aku semari sugeng dalu kok. Ya wis ora lah iki bengi. Nek awan ya mesti sugeng siang ngono. Monggo. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing delok sakmene akeh kira-kira iki wong 7.500. Sing jawab nek wong 7. Wah. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi selamat sedaya senimane. Amin. Monggo dijawab sareng-sareng kanthi ikhlas nggih. Sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deloken sing salam wong ayu jawab kabeh. Lho praos kula niku wau kula nggih wis tak wedhaki niku dobel-dobel 20 wedhak lho Mi. Cek ketok ayu dene Dik Ayu sampean ya kebangetan ngono ya. Wedhakmu campur ana kapur semut. Ngono ta? Cek ketok ayu. Oh. Dalu menika pagelaran Agung Budi Wijaya wonten dusun pundi yuk? Dusun Sekaran. Nggih. Sekaran Kecamatan Lamongan niki lho. Heh? Lamongan Gegermua. Kok karo kene iki Gresik tak beguk mengi kon kok. Lho wong mang aku iku liwat Balung Panggang iki rono tumet. Kan yo gak melok Sekaran. Roku kan Sekaran Lamongan nih. Kene iki Balung Panggang. Melok Gresik. Balung Panggang. Koplak. Baleni. Ya yo bareng to, cek ketoke iku rukun ngono. Heeh, cek ketok kompak ya. Iya cek ketok kompak. Heeh. Siji, loro, telu. Kompak. Lho kok tebus kompak sih? Sampeyan ngomongnya piye? Paring panghormatan matur sembah nuwun katur warga mriki kang sampun mirsani pagelaran akbar. Oh. Matur suwun. Wis to? Matur suwun kon dikeki apa lho? Lho, lah jaremu kok kon paring matur suwun kuwi mang piye to, Mi? Awake dhewe ditanggap ditekakno nang kene iki kudu matur suwun. Lho, lah ya wis, matur suwun. Kurang luwes. Terima kasih. Terima kasih. Thank you. Thank you. Artinya apa iku? Wah, sembuh. Ngelu aku. Atur kunjuk dumateng para rawuh bini sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya inggih menika padatan saben bedayan Sekar Sari kang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube ingkang sampun meliput dalu menika kathah sanget ingkang kerja bareng dengan channel YouTube Budi Wijaya Budi TV. Wijaya TV ugi mboten supe Mami ngaturaken sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Sekaran, ugi bapak-bapak panitia, bapak kepala desa serta perangkatipun matur sembah nuwun sanget Mbok bilih ing dalu menika sampun ngrawuhaken sedaya kru rombongan Ludruk Budi Wijaya. Nggih Mami. Sekaran hebat, tepuk tangan untuk warga Sekaran. Alhamdulillah. Sik pisan Kasmi. Nggih. Ketoke sing tepuk tangan iki mang mek wong pira kena diitung. Wong masyarakat kene ya gak bertepuk tangan. Jane iku bertepuk tangan biar meriah gitu loh, sekali-sekali gitu loh ya. Kula ambali malih nggih. Sekaran hebat. Tepuk tangan. Wah padha ngantuk ketokane iki. Lah iya. Ya muga-muga miming nggih. Nggih. Katur dulur-dulur sabu ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun ten mriki wonten sabu Sobo Punden sugeng Matur dalu. sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Lamongan Tikung matur sembah nuwun. Sugeng Saking dalu. Sabu Sobo Punden matur sembah nuwun.
ugi saking Balung Panggang PT Angger matur sembah nuwun. Tim pedhot jalur langit sampun rawuh nggih sembah nuwun. Nggih, Wotan Sari, Lakar Santri Sawung Galing, Watu Gede matur sembah nuwun saking Watu Blorok matur sembah nuwun. Keluarga Setro tim Kopyor Tim Kopyor, Sugeng Setro Dalu matur Abah sembah Jarwo nuwun. Abah Samroni Sugeng Umi Dalu Genti matur sembah nuwun Umi Genti. rawuhipun. Ugi Umi saking Balung Mojo matur sembah Sugeng nuwun. Dalu, Mi. Penggemar-penggemar setia yang belum tersebut nggih mboten disebut nggih. Nggih. Ngapunten paling nggih supe nggih. Yuk yuk Nggih. langsung kemawon sesarengan duo nyambik Bedayan Sekarsari. Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun hati. Sesarengan keluarga Seniwati Budi Wijaya monggo dipun timbali adik-adik yawe dhewe yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Senggawati dan Ning Hadis Arista. Duo Bu Guru katur nyenengan sami. Mbak Mintul matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mbak Mindul. Saking Segodo Banjang Tarik matur sembah nuwun. Trans Jatim. Tahu kupat bumbune mrica yen lepat nyuwun ngapura. Cari ekewong jalar-jalaran atine bingung ora karuan. Sabaripun Mbak Adis kali Mbak Bella dipun aturi minggah ta mriki. Si cantik jelita Ning Rani Asmara, Ning Dias Aprilia dan Ning Kiki Amelia. Anyar kabeh. Melebre kuning cagak radio montang manting bojone loro. Mondot klambi ning pasar babat, tresnaku siji donya akhirat. Jam walas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. 3 personil darah cantik katur jenengan sami sampun dilajengaken. Sing duwe pabrik arem sak daerah Cupak. Sapa Mi? Mbak Sanana Semerbakseng Daning kali Mbak Marsha. Marsha Triplek.
yen ora kowe aku emoh. Mangan bandeng dicampur roti, ujung kentang pancen manas atine kepeye akeh kacane, senajan tuwa aku akeh sayange. Ugi konjo ingkang nembe rawuh ten mriki sugeng dalu Abayanto ingkang sampun rawuh. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kathah barokah. Manis Jawa Timur dan juga pelantun tembang-tembang manis campur sari Ning Nyantika Dimasari dan Ning Reni Ananta. Iki parian khusus ke jamian sing tetap setia nggih. Rungoknoan. Siapno. Neng temayan kok tuku iwak bandeng. Kaji jamian pancen kondang gendeng. Aku kadung sayang dianggep koncoan. Kadung sayang dianggep koncoan loro ati lho yo. Nggih. Sabaripun Sing duwe horeken Jombang dan juga seorang mua Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. iya cas. Palang seperti lompati aja memor tabelani. Jarenek cepet-cepetan capek-capekne lomba aja pinak jalan jamilan sing duwe bojo atine loro. Sabaripun Mbak Ika kali Mbak Meno langsung kemawon. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna dan Ning Rizky. Tiga darah katur jenengan sami sampun rawuh. Sugeng dalu Mas Iwan. Jarwo koncane abaroni tim kopyara setro tetep
di hati. Kodong jarak sing amba-amba kere kali tututono ngajar awak mumpung isih muda senenge ati nang turu tanpa. Sabaripun Mbak Viku, Mbak Yuni, kali Mbak Rizky dipun lajengaken Pengreman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono kaning Titin Subayu. Sugeng dalu dalam aturaken kangge Mas Temu ugi Mas Singer. Mbak Susan, Bu Titin, kali Bu Enang sampun rawuh mriki kula timbali senior saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantuk Lamongan. Ning Mary Sudayat Saking Mojosari. ning Irma Arifin Saking Jombang. Oke. Langsung kemawon sesarengan seniwati kanthi patata saben nggih menika Bedayan Sekarsari yuk. nggih. Sembah nuwun sepindah malih katur njenengan sami ingkang sampun mirsani. Nggih. Blender mengguri katur Mas Jono langsung kemawon. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang. Segala Kembang Joko Tingkir.
Siap bosku. Sembah nuwun tim pedot. Lila lo nak lilo. Nggak mau. Garang mau lo. Ya. Yuk. Oh, wis ora kelingan sumpah janji Ayo bos. Sehat selalu. Lila sudah. Lagune tim pedot. Bareng-bareng Budi Wijaya. Iso sedina ping pitu yen kuwi keputusanmu. Aku ora
bakal gondel Trisnomu ninggalke aku wis lilo yen sliramu lunga senajan dodo nyempeti lara aku ragu samanging sliramu sing tak jaluk jujur atimu muga sliramu racitra bainget sini senajan adoh ing kono sliramu tansah gumanten ana ing mripat lan dodo budalo tak tunggu balimu bareng-bareng Budi Wijaya lodrak Budi Wijaya yo maafkan lawan sayangku terpaksa meninggalkanmu aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu aku tahu dirimu ku tahu diriku kita sudah tak sendiri lagi aku harap dirimu mengerti diriku tak mungkin kita terus begini anggap saja semua ini sebagai mimpi tidurmu lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu biarlah berlalu apa wis teko sliramu
Apa wis teko sliramu bisa kerasa tresnaku apa panyodane tresno aku kudu sabar nerima Serahkan saja pada yang di atas sana. Sebangun kata nyenangan sami seserangan Budi Wijaya. Kutandem Harane Jawa Timur ratae uketi sebut kota beriman bersihnya kanan bos dadi nyatane kata santri ya pancen ake pondake kastane yang ludruk iku kabudayane lutrukku diwijaya iku ludruk truk andalane kan Mas Didik orang kaiku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasané tertalis sadaya aku ora lali dinamin jaya pancen aku sing nyatane pancen kota Jombang iku kota pendidikan kena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan bangsa maju Gimenika kula wau padatan saben bedayan Sekar Sari kang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih, Mami. wonten woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali bejo sing eling ngamong rasa nggih omong wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Nggih. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Ingo Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. baru ada gitu